Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu kawilujengan kanggo kabeh awake dhewe. Muga-muga sing nonton setia channel Hendrik Gimpiong pinaringan panjang umur, bahagia, berkah rezeki-rezekine lancar mengalir deres banget. Nggih, matur sembah nuwun. Neng kene iki aku arep ngomongke babagan telu wong wedok sing marake mandi doane diijabahi karo Gusti Allah. Sadurunge disclaimer meneh dhisik, aku ora arep ngguroni ora arep nginteri. Iki mung sharing. Ya nek enek manfaat ya dienggo, nek ora enek utawa ora sarujuk karo video iki langsung wae di-skip. Oke. Iki ngene. Enek iki khusus kanggo para-para bapak-bapak sing wis rumah tangga. Ya. Ceritane piye ceritane ngene. Nek iki iso muga wae iso ndadekke anteping kalbu, anteping atine awake dhewe anggerne ngluru rejeki anggone golek apa nafkah pangupa jiwa. Dadi ngalah berkah ngono. Dadose iki perilaku sing iso mungkin engko iso dadi dhewe dadi luwih antep dan iso nek Gusti Allah ngijabahi ngridoni kuwi iso lancar rezekine. Apa ya kuwi dungane njaluk dungane wong wedok telu sing paling diijabahi karo Gusti Allah. Sing siji ya kuwi dungane ibu. Lah ibu kuwi ana loro. Sing bagi wis rumah tangga. Ibu kandung siji, sing keloro ya kuwi ibu mertua. Nah, ning kono kuwi njaluk dongane kuwi, donga pangestune ben ngluru rejeki sak paran-parane kuwi iso paring temonjo, paringin ridho, rezeki-rezekine lancar. Nah, sing keloro wedok sing paling mandi ijabah doane kuwi ya kuwi doane sapa? Ya kuwi adalah doane istrine awake dhewe. Istri bagi orang yang sudah memiliki istri. Nek kuwi ndongake, kuwi engko bakal rezekine lancar juga. Iso uga nek Gusti Allah ngridoni paringi kemudahan kae. Nah, sak paran-paran. Lah sing ketelu, wedok sing paling mandi iso maringi dhewe donga ijabah ben dhewe iso lancar ya kuwi dongane anak wedok. Lah nek enek anak wedok sing ndongake bapake ndongake wong tuane ya kuwi bakal diijabah karo Gusti Allah. Bakal lancar rezeki-rezekine. Nek Gusti Allah paringi ridho, kabeh sak paran-paran mlaku ngalor rezeki kuwi mapan, iso temonjo, mlaku ngetan ya iso ketemu gampang, mlaku ngulon, ngalor ngidul ngetan ngulon pokoke paringi kabeh antep. Nyambet gawe ya antep. Sak entuk-entuke kuwi bakal berkah. Dadi donga-donga tiga wanita itu, tiga perempuan kuwi, wong telu kuwi, beliau-beliau kuwi, ya kuwi mau pertama adalah doa ibu kandung karo ibu mertua. Sing keloro ya kuwi doa istri. Nah, kuwi bakal iso bareke dhewe dadi antep lan rezekine lancar. Sing ketelu doa anak wedok. Pramila kabeh kuwi iso dadekke sambung neng batas sak dhewe sak paran-parane iso lancar. Mekaten yo kabeh kuwi nek jenenge rezeki kuwi sangkan paran nanging ora enek eleke dhewe iki ikhtiar. Ora enek eleke dhewe iki nglampahi etikat atau subosito atau tumindak sing becik. Nek iso rukun, nek iso paringi lancar kabeh iso gemati, wong tua gemati, bojo istri ya gemati, anak wedok ya iso tawadhu, kabeh iso tinemu dalane sing mudah. Pramila apa niat sangka sing niat apik kuwi pasti Gusti Allah maringi kemudahan dalan sing ya apik. Dan engko awake dhewe kabeh tekan ning nggon lan kumpul karo wong-wong sing apik. Sing dibutuhke dhewe bakal dikei kemudahan apa wae sing arep dituju. Pramila aku ndongake rumah tanggane kabeh semoga pinaringan rukun lancar. Ya karo maratuwane ya rukun, karo ibu kandung ya rukun. Dadi ora enek pilah-pilahan antara aku kok mbela bojo istri, aku kok mbela istri utawa mbela ibu kandung. Ora enek patuton kaya ngono kuwi, iso rukun antara anak karo maratuwa rukun, sing anak karo bojo ya rukun, anak karo ibu kandung ya rukun. Lan anak-anake dhewe sing wong wedok, anak lanang kabeh pokok iso tawadhu karo wong tuane. Mekaten ya muga sithik-sithik iki iso dienggo pengalaman sadurunge aku ora ngguruni.
Ya aku ndongake kabeh iso keluargane pinaringan langgeng katresnan dening Gusti kang Murbeng jagat, Gusti kang pinaringan rezeki lan kauripan. Muga-muga rumah tanggane dadi rumah tangga baiti janati, rumah tangga sing rumahku ya surgaku. Pinaringan kabeh temonjo, pinaringan kabeh dadi urip iki, urip sing nggo ibadah sing bingah. Ngono. Ya merga apa kabeh kuwi lantaran karo dhewe ndedonga lan ikhtiar, insyaallah kabeh pinaringan kemudahan lan urip iki ndadekke urip sing berwarna, enek pelangine, endah. Ya nek kesel-kesel mulai kerja ketemu bojo, ketemu anak ya iso bungah. Nek iso ketemu maratuwa ya wis kaya ngungkuli wong tuane dhewe. Mekaten aku ndongake kabeh rumah tanggane lancar, rumah tanggane rukun, sing urung paringi momongan, mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi iso enggal-enggal paringi momongan, paringi buah hati, ya paringi ben iso dadekke bingah lan keluargane iso dadi harmonis lan anak-anak iku iso dadi anak-anak sing soleh lan solehah. Mekaten yo iki aku orang gurone, ora sok keminter mboten. Niki mung sharing-sharing, mugi-mugi enek manfaate. Nek enek kelenta-kelentune aku njaluk agunging pangapunten saestu wibodone sangka aku. Yen enek kleru-klerune aku njaluk ngapura. Yen enek apike wi hadiah saka Gusti Allah, muga-muga iso dadi berkah manfaat temonjo kanggo awake dhewe kabeh. Pramila ayo sing gemati, ayo sing tenanan, ayo ciptakan timbulkan nuansa cinta neng lingkungan terkecil sik ya kuwi lingkungan keluarga. Nek keluargane engko kuwi iso harmonis, keluargane iso rukun, bunga, engko sak pola-polae, sak laku-lakune anggone bapak kuwi golek rezeki, sak paran-paran iso ketemu dalan rezekine sing gampang. Berkah lan halal rezeki-rezekine pun iso langgeng. Ngoten kayata rezeki deres banget kaya udan deres. Ya, aku ndongake kabeh pinaringan sehat panjang umur. Ya berkahin Gusti, ridhoning Gusti, salam rahayu keselamatan, salam rahayu teguh yuwana wilujeng sedayanipun. Mekaten saking kula matur sembah nuwun ngapunten menawi enten kelepat lan kelenta-kelentunipun. Salam rahayu-rahayu wilujeng dhateng kita sedaya. Akhir wassalam, wabila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun matur sembah nuwun.